perkara ingkang paling mbahayake ing atase menungsa yaiku dawa angen-angen. Krana dawa angen-angen niku ndadosake kathah tiyang ingkang terlambat, tiyang ingkang telat ing dalem taubat maring Allah Subhanahu wa taala. Krana efek saking tulul amal sehingga tiyang niku ngendi-ngendi taswif fi amril akhirah, tegese ngendi-ngendi ing dalam urusan akhirat, sehingga ugi dipun terangake dening Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang ju awalu hadhil ummah bizuhdi wal yaqin wa yahliku akhiruha bil hirsi wa tulil amal. Selamete umat sing pertama zaman Kanjeng Nabi niku bizuhdi wal yaqin. Zuhdi niku tegese apine ora kemantel apa donya, kados wingi ingkang sampun dipun terangake. Utawi cara gampange sing aran zuhud niku alla yakuna bima fi aidin nas awsaqu minhu bima indallah. Tegese atine luwih kumandel, luwih percaya maring Gusti Allah tinimbang maring perkara kang ana ing dalem sakliyane Gusti Allah. Ateges atine luwih ngandel, luwih bergantung kepada Allah, ora bergantung kepada apa yang ada di tangan makhluk. Walaisa zuhdu huwa tarkul halal wa idha'atil mal. Moko sing aran zuhud niku sanes ninggal perkara sing halal, sanes menyia-nyiakan harta benda. Terus wingi zuhud sampun dipun terangake secara panjang lebar, dan tetus maknane zuhud niku sanes fakir utawa miskin, tetapi faqdu ala qati qalbi bil mal la faqdul mal, tegese kosonge ati kelawan kumantil donya. Dudu wong sing kesepen bondo, tegese atine ora kumantil bondo, tetapi dudu wong kuwi kesepen bondo. Dadi sami mawon tiang-tiang sing zuhud niki diwe sugih ya rasane sami, diwe payah ya rasane sami. Atine wis tenang di dalam menghadapi perkara-perkara dunia, karena ia lebih ngandel kumandel atine maring Allah tinimbang perkara kang ana ing tangane menungso utawa ana ing tangane sakliyane Gusti Allah. Dadi niku apa zuhud, atine ora kemantil. Mugane ana seorang waliullah ditakoni lima tazhad di dunia. Kenang apa jenengan kok zuhud terhadap dunia? Jawabane sang wali mau, li zuhdi hafiyah. Krana donya ya ora kemantil karo aku. Nang apa Syekh jenengan kok atine ora kemantil donya? Zuhud. Jawabane Syekh, krana donya ya ora kemantil karo aku. Suatu saat dunia ini akan membuang kita.
Suatu saat dunia ini akan mencampakkan kita. Pak kowe pangkat, pak kowe jenderal, pak kowe kiai, pak kowe bejingan. Suatu saat kowe bakal dihempaskan. Nek wong Islam yo digaweke gelombang diuruki. Niku nek wong Islam. Walaupun cara mencampakkannya berbeda-beda menurut keyakinan masing-masing. Ana sing digantung nang wit. Nek nang Bali ki ana sing disendekke nang wit. Nang gua ana sing dilebokke nang gua. Ana sing diobong arane ngaben. Cara nang Pekalongan arane dikremasi, diobong tok. Nek nang Amerika ana arane ngurusi wong mati diamond transformation. Mun nate mireng napa dereng? Niku biayane $400. Carane wong diobong, tiang diobong niku awune paling sak gelas. Nek wis diobong diproses dalam pemanasan tingkat tinggi, engko nek wis dadi sebuah kristal. Kristal niku kaya inten niku. Nek wis disigar dadi permatan, mau didumke karo anak-anake. Berarti engko nek nganggo ali-ali ki khodame bapakku ki. Niku arane cara penguburan diamond transformation itu sebuah jasa pelayanan ngurusi wong mati. Bayare $400. $4.000 maksudnya nek sak dolar 10.000 berarti 40 juta. Semua wong mati niku akhire sia-sia. Ana sing diobong, ana sing dipendem. Dunia sudah tidak lagi membutuhkanmu. Mugane ana wali ditakoni nang apa jenengan kok ora seneng donya? Krana donya ora seneng karo aku. Nyatane nyong ora entuk suwi-suwi nang kene. Segera dihempaskan, segera dibuang. Walaupun demene dhewe kaya ngopo pingin 1000 tahun hidup di dunia. Tapi duniane wegah. Saiki aku karo jenengan kan wis sadar nggih bahwa seberapapun cintamu karo dunia, karena keburukan dunia, ketidakbaikan dunia, kelak yang kamu cintai ini akan mencampakkanmu. Wis ngerti napa dereng sakniki? Tapi kok isi demen bae iki, Bre. Padha kaya duwe cintaan, ngapunten niki nek ana sing ngepasi nggih. Wis ora ayu, jengkelan, ora entukan, ngamukan, tik-tikmu, sithik-sithik ngamuk. Tapi yo demen bae. Niku sebuah contoh bahwa seberapa cintamu karo dunia, dunia itu tidak akan mencintaimu. Bahkan seorang nabi pun tidak diperkenankan lama manggon nang dhuwur apa dunia ini. Niku sebuah contoh. Bahkan ana seorang wali sing matine dipateni wong. Ana sing matine di aniaya karo wong. Niku kekejaman dunia. Seberapapun cintamu kepada dunia, dunia akan tetap seperti itu. Berakhlak buruk, kejam karo awake dhewe. Mugane ana omongan sithik tapi nglakonane angel. Nang apa jenengan zuhud karo donya? Sang Syekh menjawab li zuhdi hafiya. Krana donya ya ora kemandel karo aku. Krana donya ya tidak mengharapkanku berlama-lama dengan dirinya. Pak nggopo aku kemantel utawa nyenengi sesuatu sing wis ora bakal seneng karo aku. Kan kuwi arane perbuatan sia-sia. Maka lebih baik hatiku ini kupersembahkan untuk Allah Subhanahu wa taala. Niku keterangan tambahane napa? Zuhud. Jadi dudu zuhud niku tarkul mal utawa tarkul halal.
ninggalke bondo, atul mal nyiak-nyiake bondo sanes.